Shalom para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Setu tanggal 12 Juni 2026. Renungan ing dinten menika kaparingan jejer sampun wangsul maneh dhateng sumber ingkang klentu ingkang sampun kacawisaken dening Yosua Agung Wicaksana. Waosan kapendhet saking kalih Petrus bab kalih ayat ingkang kaping 17 dumugi kaping 22. Kawaca ayat ingkang 12. Sebab menawa wong-wong mau marga saka anggone wis wanuh marang Gusti sarta juru wilujeng kita Gusti Yesus Kristus wis padha nguncati ing jejembere donya, mongko banjur kasrimpet maneh ing kono iku wekasane alane ngluwi sadurunge. Makaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan ngestokaken wonten ing saklebeting gesangipun. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, ing seratipun Rasul Petrus nggambaraken tiang-tiang ingkang nilar margi kayekten kados sumber toya ingkang asat lan mendung ingkang kasurung prahara. Katanipun janjekaken kasegeran nanging saktemenipun namung kothong. Tembungipun manis, wujudipun ketingal sae nanging boten dadosaken gesang. Mila kita kaelingaken bilih Allah ingkang kita sembah menika Allah Tritunggal ingkang gesang, inggih menika Rama ingkang reksa, Putra ingkang luwari lan Roh Suci ingkang nuntun gesang kita. Namung wonten ing salebeting paseduluran kalian Allah Tritunggal, manah manungsa saged manggihaken tirta panguripan ingkang sejati. Pramila sampun ngantos kita malih ngupados kasenengan saking sumber ingkang klentu, kados dene kesombongan, hawa nepsu utawi kadonyan, ingkang namung maringi kabingahan sawetawis nanging pungkasane dadosaken manah dados garing lan tebih saking Gusti. Rasul Petrus ngelingaken bilih iman boten namung perkawis sampun nate wanuh kalian Gusti, nanging kados pundi kita tetep setya lan tumuwuh wonten ing panjenenganipun saben dinten. Awet asring manungsa sampun mangertos kayekten nanging alon-alon malih dhateng lampah gesang ingkang lawas. Mugi ing dinten menika kita tansah kaparingan kegiatan dening Allah Tritunggal, Rama ingkang ngemutaken kita, Gusti Yesus ingkang ngiyataken iman kita, lan Roh Suci ingkang nuntun supados kita boten kesasar malih dhateng margi ingkang klentu. Semoga kita sami ndedonga. Si Allah Tritunggal ingkang Maha Suci, kawula nyuwun supados paduka tansah nuntun lampah gesang kawula. Sampun ngantos kawula kesasar malih dhateng margi ingkang tebih saking sih katresnan paduka. Mugi Roh Suci tansah maringi kegiatan lan kawicaksanan supados gesang kawula saged dados paseksi tumrap kamulyan paduka. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten menika, mugi Gusti tansah paring berkah dumateng kita sedaya. Amin.